gadis yang mulai menari kibarkan merah putih untuk Indonesia. Kita punya semua 1000 budaya dan kekayaan alam yang takkan terkalahkan untuk Indonesia. Jadilah legenda, kita bisa dan percaya. Darah Indonesia, akulah halilintarmu. Darah Indonesia menggegar untuk selamanya. Darah Indonesia, walau badai menghadang kau takkan pernah hilang. Walau badai menghadang. Lho alah mbah, kepriye to mbah? Gendera Indonesia iku mono abang putih. Si mbah yo ngerti le yo, si mbah biyen yo veteran. Lah iki nyatane putih abang mbah. Wah bahaya iki ya ngerti Pak Lopisi. Lopisi. Polisi. Yo kuwi maksude mbah. Lah si mbah iki nyapo to? Lah wong si mbah buta ngresuk kok ngebarno gendera wae. Wong 17-an isih suwe kok. Oh, iki penak le jaman biyen sih, Mbah. Apa ngerek gendera wae dadak perang sik. Kok saiki genah karek ngerak-ngerek kok genah. Alah yo ngene to, Mbah, abang putih. Ora weruh le. Mbah. Mas Jubril, mrigine wonten. Ku tuliskan kenangan tentang caraku menemukan dirimu. Bel. Astagfirullahaladzim. Diajeng. Isih jeng. Sik. Gel prigel. Digoleki diajeng. Iki lho. Salim. Sangu, Mas. Yo. Lho, kok Mas Ewu? Alah dolanan yang njaluk sangu akeh-akeh. Wis iki, dolanan sing hati-hati. Salaman karo Simbah. Lah, selamat. Hati-hati yo, Dik Diajeng. Monggo, Mbah, Mas. Kopi jah. Jojah, jenengku Miss Paijah, wanita cantik dan soleha. Kopi jahe, kopi susu, apa kopi putih saja dulu? Kopi susu. Susu sapi, susu jalan, apa susu wedhus? Yo, alah. Korek man. Ini kene sutno. Walah, telek. Didi. Oh. Ampun, upacara selesai komandan. Pilih sih tadi ya, jeneng ini, gak kesejahteraan. Londo, diarap Londo matang. Baik. Ya, kopi nebel juga. Yo, jah. Kopi tak jamu iki pahite ngene. Kopi 2000 njaluk legi, kula larang. Mbah jah karepmu. Ki baru SMA moro dikar. Arep didaftar polisi karo bapakku. Lah kuwe har. Daftar polisi ora tompo koyo tadi ki. Nah aku ya ape kuliah ning
Parang kuliah tukeran. Lah kowe man. Aku ben ditekai wae, ben iku ben akeh. Jadi TKI ya kok gampang, mandel kan pada SMA men yang dipel. Apa mulai? Jeng, dhewean jeng. Apa ning ndi? Nggih, niki Jumanto. Walah. Yo ayo bareng aku wae. Mboten Mas, mboten. Alah, gak apik nolak tawarane Mas. Ayo ayo. Ayo. Berangkat. Waduh, sobek tenan. Kenapa Mas? Bane kempes ya, Dik. Gempon disuruh lawan. Nah, yo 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 yo. Alah. Diajeng karo Jubel. Kenapa motore gak ditumpaki? Steven. Loh, iki tolong diajeng terne mulih yo. Iki motorku ngempos e. Mboten Mas, kula nderek mempah mawon. Udah lah diajeng. Tak boncengne wae timbang ngaku ilang ayumu. Wis diajeng gak apa-apa, aku tak nuntun pedah dhewe. Awakmu melu karo Steven yo. Dadak ban ngempos barang. Duh, alah. Bel, yo Bel. Nun. Apa-apa, Mbah? Rene, Simba pengen ngomong. Mau ngopo? Jubel nak wis gede, wis lulus SMA. Nggih. Ora kepengen dadi apa, Bel? Dadi tentara, dadi apa? Simba iki mbiyen tentara. Oh lah mbah unggung mangane susah kok arep daftar tentara. Zaman saiki ku gak ono sing gratis lho mbah. Nguyuh lu bayar. Kok arep dadi tentara arep adol apa? Di mana ada kemauan, di situ pasti ada jalan. Alah mbah karepmu. Aku wis ora gelem nek daftar-daftar ngono kuwi mbah. Nggo mangane utang-utang. Bapakmu menehi jeneng kowe iki Jios Jubel Agus Patmo. Ngerti ora? Artine ku Jios Apa mbah? 17 Agustus 45. Lah mosok ora nasionalisme. Alah mbah zaman saiki ra koyo zamane si mbah biyen. Wes mbah, aku arep ngarit wae. Oh si mbah. Ya karepmu Simba ra iso nglarang. Coba bapak Simbo isih urip. Mesti uripku gak bakal ngene. Mesti aku isih sekolah. Apa aku lunga nang kota wae yo? Ben gak ngrepotke Simbah lan iso bantu sekolahe Prigel.
Kowe bento. Arek durung ana sine kos mulai to, Mas, Mas. Karek gua anu. Tanah air Indonesia, negeri elok amat ku cinta. Tanah tumpah darahku yang mulia, yang ku puja sepanjang hidup. Mbak boleh bangun lho. Mas arep ning ndi kok mbok gembalan teh? Mas arep lunga. Engko yen Mbah Mundi tulung pamitno ya. Mas aja lunga, Mas. Bridal karo sapa nek Mas lunga? Bangsa sejak dulu kala melambai-lambai tidur di pantai berbisik-bisik lajak lanang memuja pulau dan indah pemat. Mulai yo. Mobil yo. Wah, itu apa no mobil? Wah, turun. Apa Mas? Badhe nunut. Ya mau ndi? Rembang. Lho aku ya mau Rembang kok. Nggih, kula nunut nggih Pak nggih. Monggo. Pripun Pak niki? Iku mlebu dibuka iku. Lho. Iku lho. Iya, Pak. Nah, lah. Nggih, Pak. Walah. Sik, Pak. Kok anyep yo, Pak? Iki jenenge asik. Ngerasinan anyep. Yo, Pak. Lho iku sabukmu juga. Walah, mboten butuh sabuk, Pak, kula. Ya Allah. Sabuk pengaman Mas iku lho. Oh, iki to. Oh, go. Loh, kok ketek ya, Pak? Lah. Anggone iki kliru. Contoh iki lho. Ngeten. Lah. Iki sirahe blundut no rene, blundut no. Ngeten. Lah. Ngono, Pak. Jatuh banget. Iki ngene lho, Mas. Siram. Lah, bread. Oh, ngeten. Ah. Oh, malah turu. Oh, semprol. Terus prucul. Mas. Lho, Pak. Wis tekan Mas iki, Mas. Tekan pundi niki, Pak? Alun-alun, aku mergawe ning kene. Dadi mentok ning kene. Rembang niki, Pak. Heeh. Oh, alah. Nggih pun, Pak, suwun nggih, Pak. Nggih. Nggih, kula mandhap iki mawon. Nggih. Nggih. Suwun lho, Pak. Nggih, sangu, Pak. Nggih, kok layak. Nggih, mboten. Pripun niki, Pak? Tadi Monggo, Pak, nggih. Nggih. Walah, iki to jenenge alun-alun Rembang. Oh, gede yo.
Walah, Dirman. Yo, kancaku SD. Dene kan kerja ning kene. Apa ngerti iso ngekeki aku kerjaan. Nang ndi iki, Dirman? Halo, Man, Dirman. Halo, siapa nih? Alah, gua ayamu, Man. Iki kancamu SD. Aku ning kota Rembang iki, ning alun-alun. Kowe ning ndi? Oh, lo nih alun-alun. Gue masih di tempat kerja. Alah, gua ayamu, gua plek. Tak tunggu ya, Man. Aku ning alun-alun dhewean iki. Oke. Gue merono sejelok. Awas kowe gak teko joto si matamu. Walah, Dirman. Ber. Walah, gawayamu, Man, pacakanku. Baik. Aku pun gak ninggi lah aku. Udah ikut aja ya. Opo iki, Man? Udah minum aja, segar. Wah, suara iki, Cuk. Enggak, ini cuma minuman biasa. Walah, bongko iki aku, Man. Wes sik. Segar. Wah, medem saiki, tak ada bosku kowe. Atek kowe. Halo bro. Tato bosan. Jamane talo olah ta bro. Saya sangat tatoku kok lu tomat. Alah, tato apa? Tato gambar kacang ngene kok. Rokok ah bro. Kok bisa? Rokok. Ayo. Rokok di. Kira lagi rokok lu. Oke. Wah, satu ngadem ning kono. Ora apa-apa sama ngadem ning kene. Ayo parani ta. Ani madem nek kene iki wilayahku iki. Ayo, nanti aku. Dirman. Walah. Tinggal Dirman aku. Mbah. Bajimen. Indonesia tanah air beta pusaka abadi nan jaya. Loh, gak biasanya lawangnya tutupan. Mbah. Simbah. Gel.
Prigel. Buka gel. Loh, maju bel. Lah apa gel? Kayane kok sedih ngono. Bae ngendi? Baik sampun kepundhut, Mas. Apa? Mbah. Mbah. Yo njaluk ngapura, Mbah. Jupel lak salahe, Mbah. Piye gel ceritane gel, Prigel? Jadi ceritane Mbah. Kenapa to Mbah si ninggalno Jupel karo Prigel? Jupel kan urung sukses, Mbah. Mbah. Mbah, kenapa kok Simbang nganggo blangkon terus, Mbah? Blangkon niku warisan budaya, Nger. Sumben nak Jupel wis gedhe aja lali nganggo blangkon. Mergo blangkon niku warisan leluhur lan aja lali rasa nasionalismene kudu ana. Nggih. Biar saja ku tak sehebat matahari, tapi selalu ku coba untuk menghangatkanmu. Biar saja ku tak setegar batu karang, tapi selalu ku coba untuk melindungimu. Biar saja ku tak seharum bunga mawar, tapi selalu ku coba untuk mengharumkanmu. Biar saja ku tak seelok langit sore. Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-72. Merdeka! Ini video. Umur kita kamera. Blangkon niku warisan budaya, Le. Tapi ben Jupel lak gedhe. Lali nganggo Prigel. Buka gel. Gel.